Lah. Ayo to sing rukun. Ngarep apa to? Aku dah tanda di rumah saku iki wasis bahasa Arab. Bahasa Arab kok ayo sing rukun iki. Iki Arab apa iki lho? Arab apa iki? Arapan renah. Arab mantingan sing. Nggih. Mas Garing Mas Topan. Nggih. Sekedap malih tak panjenipun Pilkada serentak 2017. Nggih. Lah kula namung ngemputaken lumantar lagu niki. Oh, wonten lakonipun. Judule Damailah Bangsaku. Oh, nggih. Boleh sae. Monggo. Nggih. Monggo para kanca peraturaken lelagon Damailah Bangsaku. Semua bangsa Indonesia berikan keimanan, keteguhan, ketabahan, satukan, damaikan, tunjukkan ke jalan benar, ya Tuhan. Tuhan, terimalah doa kami. Amin.
Ya semangat nggih. Inggih Mas Gareng gandeng awak iki wong seniman mlole ngemutke ya lumantar keseniane gitu. Nah, supados gampil anggenipun nampilan luwes sifatipun. Terus Nggih, niki wau sampun kesupen Gusipul ngersakaken duet Rama. nggih monggo Mbak Ika karo Mas Gareng. Duetnya apa, Kak? Lah jare jenengan senengane rondo. Niki kebetulan wis urunan niki wis dilebokno kabeh. Alhamdulillah. Ki lho Le. Piye? Wis do urunan. Oh, oke. Ayo dan gelis cair. Lah, niki golek lagu duet iki lho. Nggih, duet niku kok ya. Rada kempling. Tanda kempling. Oke. Ndas pundi Pak Ayu? Ndas pundi? Ndak pundi kok das mundi. Ndak pundi. Ndak pundi to. Kleru berarti. Apa anu? Napa, Pak? Apa karo Mas Topan? Pan. Mbak Ika. Ketoknya aku duduk sebalik nemen-nemen. Aku cilik juara adzan. Juara adzan. Cilik juara adzan bareng gede gak oleh adzan. Wis nyanyi iki lho duet iki lho. Lah wong adanmu ya kleru kok Le. Masyaallah Akbar Allahu samad. Ala aku ngono aku adzan keturunan kok. Aku piye iso keturunan iki? Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar Allahu Akbar. Apik. Terus suwe aku menang gak wong terus nama La ilaha illallah. Kok iso terus, Mbok? Mbok nglilire pas kuwi. Yo, rada kempling, Cak. Sapunten Mbak Ika melawan Mas sekedap Topan. sekedap. Nun sewu dulur-dulur Pak Gubernur rencana kalian Pak Bupati. Gosipul ngono. Lah iya Gusipul lali aku. Kula sanes penyanyi menawi kula nyanyi krungu elek sanes swara kula. Nggih sanes sound system nek kula nyanyi krungu elek nggih pancen sing ngrungokne rada budhek ngoten. Ben Wis sedih. malah kuwi. Monggo. Monggo. Nong ning oh itu ya. Ndak pundi Mbak Ayu arep menyang ngendi Aja belanja kok tungaren mlaku wae ora numpak taksi ora duwe. derekan opo ora wedi timbang nganggur aku gelem ngajani Leresan emas alias kabetullah. Rajante kakak rada kabotan. Yen purun enggal-enggal ngancani. Tekan ngomel mangke mengelo Tempak. Yuk. Itu kalau wong wekan golek momongan niku blonjo napa Mbak Yu badhe pindah Ampun gelo Mas sampeyan ampun Gusti Allah kula anake sana yo Oh topel wong wekan golek momongan niku blonjo napa Mbak Yu badhe pindah
Ndak pundi Pak Ayu arep lengan ngendi Ana belanja, Mas. dingaren aku dhewe ora numpak sapi taksi Sampine dibeleh. dhewean opo ora wedi timbang nganggur aku gelem baturi Beresan Mas, alias kebetulan. malah kaya pitik Rada kabotan. Yen ampun, enggal-enggal sani tegel. Komat wangke. Ayo! wong tekan golek momongan niku blonjo napa Mbak Yu badhe pindah Ampun kelo, Mas. Sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran anake songo. awan-awan lunga blonjo nang pasar paing Owe-owe. prawan rondo kanggoku pokok tahan banting ting Aneh samarang Mas, tuku gelem pating-ganting. Aja sumelang, ati dada jare kape. Kare apa? golek apa? golek tak cucuk ndase gak ketok ya Kok kaya pitik memeti gitu. malah kaya Iki pitik aku jagere koyo wong anyang-anyangan. Wong nyanyi kok sepet cicilan. gendangane kaya pitik dibelah lapak-lapak Kuwi sing genah iso ngonter kabar sing tak tampa. Napa? Jare Mas Topan iku ora iso nembang. Lah iki nggih nak diwujudkan. sumpah namung niki tok saged liyane mboten saged Ah ya ora. nah ora piye 200 iki nek kene aku lek blas ora apa-apa niki kok Wah kok perawan prau. Dari Mas Said Jombang. Nyuwun Mas Gianto naik panggung. Kagem Gus Ipul so Pak Gus dalah Mbah Kung. Nah, monggo Pak Gianto. Mas Gianto monggo para minggah panggung. Tapi niki Kajeng Pak Gianto ini kalih lho sing mriki enten Pak Terus pundi Gus? ngapunten niki Pak Bupati badhe pamit niki. Oh nggih. Ada kegiatan pindah tempat niki. Jadi Oh. badhe pamit rumiyin, Mbak Oh, Ano. datang. Nggih. Oh, Mbah Kung. Tapi kula badhe matur nuwun niku duet indah. Wah, jan jenengane kok ya datang-datang niku to. tetep sing dipilih indah ya aku ya Eka kok indah. sampun Gus Ipul sampun panjenengan sampun mengurangi keyakinan bahwa kula kali niki pun yakin Yakin piye? duit Mas Sama-sama Mas Gianto lho. yakin, sama-sama yakin. Nggih pripun Gus? Sama-sama yakin. Pak Topan yakin. nggih kula yakin Kula nggih yakin Pak saestu. Nggih, yakin apa? yakin ra seneng tak itu Ora. rupane ayu Apa? Apa? aku seneng Mbah Mas, Tunggale. Mas Topan. nuwun dalem sayang injih wonten dawuh Oke, nggih ditimbali mudhun mriki, cepet. ayo rono luru ae Oh, gak angel, Pak. Wah, Gak. aku kok nek cincin jare suwek jareku. Ayo, Kowe mana? iki lho, Pak. Kowe iki lho. kula kula mau ya Iya. Lanang Cak-cak. 200 yo opo Cak-cak ora iso to. monggo wayange diturun terusaken nuwun Sampai langsung boleh nggih. gandaning sing malah wis ra apa aku seneng Gus Ipul ngene kok durung dadi gubernur kaya ngene dan dadi gubernur wayangan bendina ning Ngawi Mampir. Ngapunten Gus Ipul niku anu dompete jenengan goceki nggih mengke nek dicedhaki lek Topan niku mbok kesaut. Ah, Piye, Lek? Lek Topan? Woi. Eh. mbok dipateni wae ke. Iki ngaku.
Wandel amplope. Piye? Kabare Gus Ipul piye? Sing Gus Ipul meling dongakno dadi gubernur. Iya. Wis dongakne kok kene. Dongane boten klothok warga masyarakat Ngawi dongane kabeh. Lah iya lho. Sing kandel mbekmu tipis dumen rata. Hei, Padahal iki tipis kabeh. Hasil urunan. Apa meneh? Iki karo iki. Iki ngono. Lah kowe Pak Bupati kula dereng. malah jaluk. Gayane lho. Sampun Sampun apa? sampun komplit. Gopel sampe. Mboten usah dipun netang. Langsung mawon 50-an mobil. Kok yo dadak ngintip Kowe kok sok mijir-mijir Pak Anom ki lho apa? Eketan tok ngono. Ijo ngawur iki ijo ngawur lho. Ijol 100-an dipun. Ijo isin-isin kowe. Ijol 100-an. Lho. Pak dijake ben ngapa? Kok iso mbok ijolne? Eketane kesene. Kayak bayar yoga. Ono matur nuwun nggih Manung nggih badhe Nggih. pamit rumiyin. Oh, Nggih. Nuwun sanget panjenengan sedaya sampun saged tempat mriki. Nggih. Amin. Panjang umur ketemu wali. Amin. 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 Ini Pak Bupati mungkin wonten sing badhe didhawuhaken monggo. Nggih, nggih, Mbah. Terima kasih kami atas nama masyarakat Ngawi. Amin. Uang kali masuk pada uang. Nek Nggih. kangen ora tak dirapi. Lah, Nggih sembah nuwun Mbah Gong, Gus Ipul pareng berkahi. doakan Gus Ipul untuk jadi Amin. Amin. Didongaaken kabeh. Kula dongaaken Bapak ben iki dadi wong sugih. Amin. Ketengane kabeh milih jenengan. Matur nuwun nggih. Ngapunten Mas Dianto lan badhe pinggam monggo Mas Dianto. Mas Satria, tasnya aja digowo Mas Satria. Tasih niku wis entek iku. Oh, sentek. Mas Satria sing ngasih duit. Biasanipun Gus Ipul anu menawi jengkar dipun iringi lagu 17 Agustus. Ngaten. 17 Agustus. Yo, Cok. Nggih, Bun. Monggo. Derekan di situ. Nggih, monggo. Pur. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. Alhamdulillah sampun puraturaken lagon Mars 17 Agustus Mas Topan. Nggih, Rama. Mas dengan semangatnya kalau lagu ini pas. Mas Gareng so Mas Topan. Dawuh, Rama. Layang-layang liyane diwaca engko nggon gara-gara Nggih, nggih. Rama. Rek. Iki mbajutke lakone Nduk
dalem yung anu coba nyuwun anu kinanti sandung nggih. Kinanti sandung heeh. Ngesake wonten sinten yung anu Mbak Hesti aning iki wonten monggo Mbak pun aturaken kinanti sandung. Benjing bidal gumuruk saking Astina Nagri Wangkung ingkang Balkoswa Prabusananira Lir Surya Wedalira saka ing Jalanidi karasa madangi jagat tuk mungop-mungopaning sabocah ing wukir merbabak bang sumirat rasa rating surya nampek mega lan gunung-gunung sampat sangya para Kurawa nggih nyarsa bebidalan hanjampang lampahing risang Dursala kabyarsa swaranipun Samudra
negara kang bala tumingal lang ing driya mangu mangun kung kandhuan rimang lerlena tanpa kanin yen tantulus mengku sang Dyahutama mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrerepa menika Siwa Hanoman dalah paman Setyaki ingkang katemben rawuh keng putra Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahadap paduka Siwa Hanoman dalah paman Setyaki. Inggih nggih sampun kula tampi atur pangabekti paduka inggih. Pangestunipun mugi katampi ya nggih Gatotkaca. Inggih sanget anggen kula mundi. Inggih nggih sampun kula tampi pangabekti paduka pangestunipun kang paman mugi katampi ya. Inggih. Wasaha paman kapundi ing mestaka pangestu paduka sekalian mugi mahanani bagya mulya gesang kula. Pak Dyanoman Om Setyaki padha wilujeng Antasena ya rayune skala praptanipun wong nggih pangestu Tampanana ya Antasena pangestunipun paman Tampanana ya Pak D lan paman banget nggon kumundi muga mahanani seger waras awakku iki Pak Dyanoman Siwa Hanoman sajak gita-gita hamangku gati rawuhipun Siwa Hanoman dalah paman Setyaki mapan wonten ing Tegal Kuru menika wonten wigatos ingkang pundi keparenga kula nyuwun dawuh inggih nggih ngaten kula mireng pawarta menapa kepara leres menawi pupunden paduka para Pandhawa murca saking negari inggih lakar leres para pupunden Pandhawa murca ingkang tanpa pepoyan nadyan sampun pinten-pinten candra laminipun anggenipun murca ewa semanten dereng kinantenan wonten pundi papanipun para pepunden Pandhawa ingkang sami murca kala wau. Ya Pak D, nadyan wis nyebar wadya telik sandi ngupaya golek sisik melik ana ngendi para pepundenku Pendhawa ning nyatane ya durung entuk kasil kok Pak D. Inggih nggih. Namung kula suwun paduka anggir sampun ngantos bingung raos sing manah. Awit jangka nyebataken nadyan Pandhawa menika murca kaping 7 sahari paribasanipun. Menawi dereng tumapak ing Bharatayuda menika tasih kenging dipun ajeng-ajeng timbulipun kok nggih inggih
Matur nuwun hawit siwa sampun damel tatak saha tetek batos kula. Mugi kauningan nggih Kang Wakarsna ugi murna saking Ndrawati. Malah kepara kula nderek mangayu bagya anggenipun anak-anak kula sanget prayitna hamirsani dhateng kawontenan ketitik nadyan dipun tilar murca dhateng para pepunden. Anak-anak kula sedaya tasih sami sregep anggenipun sami gladhen yuda mapan wonten Tegal Kuru mriki. Yo Pak Dianoma lan Paman Setyaki, aku lan Kakang Gatut ora bakal kekilapan sepira meneh suwene para pepunden Pandhawa bakal nggone ngasta panguwasa lan nyekel marang kemudining Praja Ngamarta. Marang sapa meneh besok kewajiban bakal sinampirake yen ora marang para kawula muda Ngamarta iki Pak Dianoman. Mila kula dalah para kadang sami gegladen yuda mapan wontening Tegal Kuru menika Wanoman. Inggih. Nggih, kula sanget mangayu bagya. Namung menawi wonten keparengipun kengko namung badhe sekedhik atur pemut menungsa tumitah wonten ing alam donya menika hamung kedawan Gusti ingkang nyipta jagat amemayu hayuning bawana sampun ngantos ngrusak dhateng bawana. Murih kasembadyan Setyatama amemayu jagat wonten gangsal lelabuhan utawi sinebut Pancadarma. Paugeran tumraping menungsa ingkang kepengin nandur lelabuhan menika kala wau kedah nindakaken sepisan dharma dhateng Gusti ingkang anyipta jagat. Saranane kedah ngandelaken kapitayan menawi ta bumi saisinipun menika wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti ingkang hanyipta jagat nggih. Nggih Rantasena, piye Pakdi? Kapercayan kuwi ora mung kandhek ana jroning batin. Nanging wajib dilairake sarana ibadah, manembah, wiridan lan sak panunggalane sing ujube muji marang ngersane Gusti jumbuh kelawan waring agama suci. Inggih. Kaping kalihipun nggih dharma dhateng pribadi. Lire mangerti diri saking tumindak nista, njagi lisan saha pakarti gulawentah batin lan gulawentah lair. Gulawentah batin menika makani jiwa sarana ibadah. Gulawentah lair menika ngrumat raga. Menganggo kang resik kaya wangsa najining raga gumantung ana pangrengganing busana. Nadyan sugih dikaya ngapa ngemperi jagat paribasane, namung menawi cak-cakanipun busana menika mboten prayogi, sami kemawon kados menungsa ingkang kelambrangan tanpa aji. Namung kasa wangsulipun nadyan golek esuk sore dipangan ya wis entek ning sandangane becik pakartine ing ngriku badhe kajen keringan dening liyan nggih. Inggih. Kaping 3 dharma dhateng sesepuh. Ingkang kalebet sesepuh menika mboten namung ngemungaken wong tuwa pribadi. Ning ugi tiyang ingkang yuswanipun langkung sepuh, tiyang ingkang jembar kawruhipun dalah pangarsa lan sak panunggilanipun. Tiyang ingkang minteraken ugi dipun anggep sesepuh, mila wong tuwa, guru, pendhita, ngulama, pangarsa menika wajib dipun beteni. Angka sekawan dharma dhateng negari. Liripun lila lega wasung lelabuhan kanggo nyembuh marang kuncaraning negari. Sarananipun saged ngatonaken lelabuhan tumrap negari inggih menika nora nerak pacak nuhoni pernatan negari sarta purun udu tenaga. Menawi perlu ngorbanaken jiwa raga waton kangge ngurungkepi negari nyembuh kuncaraning nusa bangsa lan bumi wutah darahipun. Tembung lila legawa lajere kudu tumus lair tumekaning batin. Liripun yen pangucape lila legawa gelem tumindak jroning batin uga ikhlas lan ora owel. Jangkep gangsal perkawis dharma dhateng agami ingkang rinasuk. Liripun ngadeg jejeg ngurungkepi agaminipun sarana manembah wonten ngarsanipun Gusti ing nyipta jagat melu cawe-cawe yen agamane dina dening liyan. Semanten ugi dharma dhateng agami ingkang rinasuk menika wewatonipun tansah samat sinamadan. Inggih menika ngajeni agama liya sarta kedah tansah seduluran dhateng sekabehing pangrasuk agami tanpa raos bedak-bedakaken nggih. Menika sekedhik ingkang saged kula aturaken. Ngaturaken gunging panuwun Siwanoman.
ingkang sampun paring pimut dhateng para putra. Sawise Pak Dianoman wis ngilingke marang kabeh para putra, tak jaluk Pak Dianoman aja kesusu kundur marang Gendali Sada. Mbok menawa saya bakal tuwuh rasa gregete para putra iki yen tanggane padha gladen yuda ditunggoni karo Pak Dianoman. Eling-eling Pak Dianoman kuwi mantan Gembong Senopati Swelagiri. Senopatine Prabu Rama Duk rikala jaman semana. Mula sithik akeh bab olahraga nggone nindakake pakaryan utawa gladen yuda yen ana klerune mbok menawa iso dikandhani para putra iki Pak Dianoman. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ong hong ana apa siwa pati tambak ganggeng mlebu kali kaget nuwun inggih atur menika Raden menika wonten barisan segelar sepapan ingkang nyaketi dhateng para bendara kula ingkang sami gladen yuda wonten Tegal Kuru nitik pawarta ingkang kula tampi menika barisan saking negari Ngastina. Weh lan duwe ngarep apa kok wong Ngastina padha ngemruduk penyangkene iki kok ora pati ndugamana. Mal kepara padha praitna den ngati-ati aku sing bakal methuke sapa sing dadi cucuk ing lagu iki. Mangka mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur panjriting turang gwesti nyemeng dwaja kang kagitir ora kata ingkang Dwaja layu sepit ora pangling pandulu iki Antasena sing methuke marang aku. Ya ora pangling Haswa Suta Utama. Haswa jaran Suta anak Utama wis ngarani wis kondhang yen Suwatama ki anak belu. Hus. Nyandak wadine wong tuwa. Ora sah kowe ndadak blawanan tembungmu bakune ayo kowe prasaja. Duwe karep apa padha gladen yuda mapan Tegal Kuru kene. Ora ana liya yen wis padha ngrumangsani kuwat, kowe bakal njungking palengganing Suna Prabu Duryudana. Oh, la wong Kurawa iki sing dipikir mung bab sing ala wae. Monggo nggonku gladen yuda sak sedulur iki ora ana babar pisan rerasanan arep njungking kawibawan Ngastina. Lah kok malah didakwa sing ora-ora. Monggo nggone padha gladen yuda iki mung mligi kanggo
gladen lan njaga marang katentremaning praja Ngamarta. Lah kok malah kaya ngono sing dadi ucape. Ora sah kowe dadak tedeng aling-aling tedeng. Wis marambah makaping para putra Pendha bakal nyahak marang wenanging Ratu Ngastina. Malah keporo yen kena tak elikke padha lerena ngono gladen yuda. Sapa wae ora kena nglereni marang aku sak sedulur nggone gladen yuda. Yen kowe ganggu gawe sumingkira bali yo. Aja ngrusuhi aku kelawan kadang-kadangku. Yen nganti kowe arep gawe dadaning pasulayan Antasena sing saguh ngladeni sing dadi kekarepan. Wah! Ing kene aku bakal neter sepira sing dadi kekuatanmu. Babar pisan arep nyoba. Nggonku gladen pirang-pirang dina iki arep tak coba. Kaya ngapa munggo sing dadi kasekten wae Suhatama. Mara maju aku ora bakal mundur sesangka. Wah, lena pengen tebak dadamu releng nyamu. Kok takon dosa parat.
putih Hanomani. Ayo. Suratayuda ketokon kadigdayan. Duduh karepe dicandak bekuk mudar. Hop. Hey. Hop lo. Wah. Yan. Hop. Hai. Hai. Ho. Wah. Wah. Ha. Hey. Hop. Oh, hai. Dia. Ah. Oh, oh, ah. Wah. Hey. Hop. Ah. Hop. Ah. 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 Wah. Oh. Hey, hey. Oh. Oh, ah. Wah, ya. Ah. Yo, hey. Wah. What? Hey, hey, hey. Oh, oh, what? Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Oh. Wah. Wah. Wah, lat-lat sawang. Ana pinggir kaya mung sedakep nyawang sing padha bandayuda. Gatotkaca. Oh, iki sing dadi bantongane peranakan Pandhawa. Sing padha pamer kasekten nguglengake kadigdayan ana Tegal Kuru. Kowe padha pamer karep ben dingerteni kabeh warga ing Ngamarta, utamane warga Ngastina merga iki wis ngancik tapel wates Ngastina. Karep ben kita sekti ngono piye? Kakang Dursala duwe karep apa mrepeki marang patunggonku. Ora sah aku ndadak ndedawa nggonku crita. Aku wis ngerti yen to kowe sak sedulur padha gladhen yudana kene. Persajan wae kuwi minangka dadi pepalange Siwa Prabu Duryudana. Tegese wis sumbar kelawan Siwa Duryudana utamane wadya Ngastina. Saiki aku kepengin bakal neter sing dadi kasetenmu. Ayo, kaya ngapa kasilmu nggonmu gladhen yuda mapan ana kene? Niatku gladhen yuda ora bakal ngajab memungsuhan marang sapa wae. Iki mung kanggo ngundhakake ngreh kaprigelanku lan kabeh para kadang-kadangku. Wigati kanggo jejaga marang praja Ngamarta. Mbok menawa ana parang muka ingkang bakal ngrabosa marang negara Ngamarta. Aku anggepen mungsuhmu sing bakal ngrabosa praja Ngamarta. Mula rasa kowe dadak tedeng aling-aling tedeng ora urung ya mung kuwi sing dadi ancasmu. Ora ana liya mung kejaba bakal njungkeng palengkane Prabu Duryudana. Aja kandha sing ora-ora. Ora ana gelagat bakal njungkeng palengkane Prabu Duryudana. Mbah, ora idep. Bakune aku kepengin neter sepira sing dadi kekuatanmu. Yen nganti kowe ora gelem ngladeni sing dadi karepku, tak lokke wong pinjungan wis karo aja. Kadang unta blera kinatap. Jojo bang mawinga wengis. Kumatep patoning lati. Netra wandhek ngondar-andir soring jangga malatu-latu.
sinabet marang segedheng bel murup metu dahanane yen pancen ngono sing dadi karepmu Kakang Dursala ujugku mung bakal nyeneng marang rasamu mara sak gendhingmu tak ladeni wah ing kene marganing patimu wong Pringgondani jebol dadamu ya. Oh. Hei, piye Nggih Dursala nggonmu mangsah tanding kelawan Gatotkaca apa wis kasembadan kowe mateni Gatotkaca mbuh lho eneng apa iki wah muspra tiwas mbayar guru larang-larang jarene kasektene ora ana sing mapaki nyatane wong Pringgondani isih bisa ngasorake kasektenku kowe iki jane guru tenan apa udu? Apa kowe mung etok-etok dadi guru karepen disuyuti marang kabeh kawula Ngastina? Ya ono apa ora? Guru rambet jaji. Ora usah kowe arepuk. Wis ora usah dadak silih paningal. Gelo sawangen aku kalah rasa, aku kalah ampuh karo wong Pringgondani. Endi tanggung jawabmu? Kakiat risang kabirang rinanggul kinempit-empit. Duh sanget naning bawana mengko dhisik Nggih Dursala aja mung kebranang rasaning atimu nesu ya kena ning yen kowe mung nggunakake akal ndak kira kowe ora bakal menang karo wong Pringgondani apa sira Dursala ora kelingan yen to sira Dursala wis ndak wisik aji ingkang ampuhe kagila-gila ya kuwi aji Wimanasara ingkang kababare bisa ngetokake daya angin kang mawa racun kenapa ora tok watek waduh Bapak Guru
Waduh, Bapak Guru. Kula nyuwun pangapunten dene kula wanuh-wani nungkak krama dhateng paduka Bapak Guru tanpa kula petang langkung rumiyin. Mula aja guru saguru sungger Dursala kumundak malah keseluruh sing dadi tumindakmu. Mara gage sira maju meneh. Wateken Aji Manasara ing kono Gatotkaca ora bakal bisa nampani pengabaran menawa nyuwun pangestu Bapak Guru. Wong mringgondani aja kirang gumuyu dupeh kowe bisa ngasorake marang karosanku. Pengabaran Wimanasara tampanana. Surem dewangkara kingkin oleh remangasa kang layon dinya ilang memanise tanane ora layong kumal kucem rahnya maratani tujune Anoman wis mulat. Nalikane anakku pringgondani ayun-ayunan yudha kelawan Dursala anak Dursasana. Aku wis milang-miling ana mega malang nyumurupi marang trekae Dursala. Nyatane tak sawang saha kadowan ana angin ingin tumempuh marang ragane anakku Gatotkaca satemah ngalumpur ingin tanpa daya. Mbuh iki dayane apa ning atiku percaya iki tumindake Dursala. Dursala, kowe aja girang gumuyu dupeh bisa ngasorake anakku Pringgondani. Anoman sumpah yen nganti anakku Pringgondani ora iso mateni dapurmu Dursala. Nyoh, tugelen gulune Anoman. Nggih Gatotkaca. Badhe kula kanthi pados susada nggih. Bapak Guru, piye nggih? Leres menapa dawuh paduka Bapak Guru. Gatotkaca mboten saged nampi dhateng mengabaran Aji Manasara. Syukur bagi sewu. Banjur bangkene ana ngendi? Wah, kula kinten bangkenipun sampun lebur tumpur dados lebu. Sak sampunipun kenging pengabaran kula mesti kemawon sampun remuk remput dados rempon karo aja. Nyatanipun boten wonten bangke ingkang saged kula kukup minangka tandha bukti menawi kula saged mejahi piyambakipun. Wis ora usah digoleki.
Pancen mengkono kuwi ampuhe Aji Manasara. Sapa sing ketaman Aji mau mesti bakal lebur tumpur dadi lebu kaya sing tok kandhake. Ayo nggih, sira ndak gandeng bali maring Praja Ngastina. Mesti dadekake bombong ingkang Wadarayudana. Lan ora suwe meneh sira bakal nampa panguwasa Ngastina sesigar semangga. Monggo kula dherekaken Bapak Guru.